Tinuntun ati nurani. Panglimbang 5 menit dina Jemuah Legi tanggal 31 Oktober taun 2020. Kapethik saka Injil Lukas bab 14 ayat 1 tekan ayat 6. Manungsa mono dudu wayang utawa robot kang tumindak rikala diubahake utawa diperintah. Manungsa kagaduhan ati nurani saengga bisa mbedakake endi kang becik lan endi kang ala. Kanthi migunakake ati nurani, manungsa nganakake pertimbangan sadurunge tumindak. Dening ati nurani, manungsa kacandhek anggone tumindak ala lan kajurung kasengkuyung kanggo terus tumindak becik. Santo Lukas sing waosan dina iki ngrawuhake Gusti Yesus minangka manungsa sampurna kang kagungan ati nurani, kagungan rasa pangrasa ngenani kahanane liyan. Jinurung usi ing ati nurani, panjenengane yasa pangiram-iram nyarasake wong lara. Kacaritakake wektu iku Gusti Yesus nembe ngrawuhi sawijining bojana ing omahe salah sawijining pangarep wong Parisi. Dumadakan ana wong lara beri-beri ngadeg ing sangarep panjenengane. Wong mau ora ngucapake tembung sak kecap-kecapo, nyuwun disarasake uga ora. Nemahe kahanan kaya mengkono, ati nurani dalem dinudut kanggo tetulung. Nadyan ora kasuwun, Gusti pirsa kabutuhane wong lara beri-beri iku, dheweke kepingin saras. Gusti kang kagungan daya kuwasa nyarasake, kersa nyarasake wong mau. Nanging dina iku dina Sabat. Lumrah paugeran Sabat dadi pepalang kanggo tumindak becik, utamane miturut para ahli Taurat lan wong-wong Parisi. Mula panjenengane taren karo wong-wong Parisi sing asring mepalangi sawijining wong makarya kanthi alasan kanggo njaga kasuciane dina Sabat mau. Marga wong-wong mau ora ana kang atur wangsulan, panjenengane banjur nyarasake wong beri-beri mau. Sawise saras, wong kang kasarasake mau banjur dikeparengake ninggalake papan kono. Gusti Yesus banjur paring alasan bab tumindake mau. Menawa ing dina Sabat wong isih tandang gawe kanggo nyelametake anak utawa sapine kang keprosot jroning jurung sumur, apa meneh Allah kudu nyelametake umat kinasihe saka jireting panandang. Para tresna lan kinasih saka waosan dina iki bisa kadudut sawijining piwulang bab wigatine ngasah ati nurani, papane rasa tanggap mring kabutuhane liyan. Uwang bisa tanggap marang kahanan kabutuhane liyan, rikala ati nurani kaolah kapigatekake karungokake. Wiwitane ati nurani kawulang kagugulang dening liyan, umpamane wong tuwa lan para guru. Sabanjure ati nurani kagegulang kanthi sarana panglimbang utawa refleksi. Saya asring panglimbang kaanakake tansaya landhep rasa pangrasa ati nurani. Rikala ati nurani terlatih, wong wis ora nunggu parintah lan panjaluk tulunge liyan, nanging ati nurani suci kanthi otomatis marantahake lan nuntun pawongan kanggo tumindak. Wong Katolik bisa dadi saron lumeh-lumeh bering berkah turah-turah kanggo liyan rikala ati nuranine kaolah. Suwarike rikala wong ora tanggap mring kahanan liyan, dheweke ora beda karo wayang lan robot. Ing titimangsane wayang lan robot mau bakal kelangan piguna. Suwawi sami munjuk, kunjung asma dalem yang Rama yang Putra Tuwin yang Roh Suci. Amin. Alamo luhur kawula munjuk semanuwun awit nugroho ati nurani ingkang dadosaken kawula tansaya ngemperi paduka. Mugi linurna yang Rama yang Putra Tuwin yang Roh Suci. Kados simula buka sakmenika sarta saklami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem yang Rama yang Putra Tuwin yang Roh Suci. Amin.